Kita kembali dulur, ora dadi mang lur. Iki semakin wokeh wong iki wis kaya ora umum. Nyecal ngadeg-ngadeg lur. Untirane parano tengah terione. Ruame lur karo ngabuburit buka bersama ning salok buka pisan. Jenggong sik, Mas. Yang cai grip. Grip yang cai goro makan, ayo makan. Komen 1000 ya. Ora dadi, Lur. Yo. Terjadi wik-wik di hutan. Terus serep iku jlo. Apa-apa. Ono dadi spesial menak ning kene. Engko ngene wis tumpuk ngateng-ngateng nang dhuwur ya. Cil. Acil. Anu. Ini finger magma apa mati? Mati. Isi. Malah ngono. Ndak enak ini ternyata speaker besar itu ndak enak. Ndak enak, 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 enak. Speaker gede itu mabrut, itu perlu modal yang besar. Tukune neh, saboke. Langgone formu kuat dorek. Ngen. Oh.
Yeah.